Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Persiapan yang daun guys. Arep ngerabuk ngene anak lanang. Ini Mbak Par, Mas Nur. Lek priyo itu? Wes. Gue emak apa? Salam ora. Kok ilang kok nek jaluk sedone? Jaluk sego jagung. Mak Par. Aku iki penak nggo tas no. Biasanya nggo tas punggung tapi gak muat. Ada ku akeh ngentoknya nurut. Sing cilik ngono ya. Iku ya aku ora ketanggo langsung nggo mangan iki lho, Kak. Ngadai leren mbuh ngono kae. Lampune mah mbok pateni ya sing ngono. Gitu yo coplok anune kuwi tak apa iku? Apane? Pas ini, Mang. Ning bangunan urung buka ya ngene. Nek pas ini kok duwe nek mau. Ojo wis Kumpul hujan gue yo motorku ngene. Tak kon ngijolo wae Agus anu kuwi Pak Agus ora dijolo. Iki guys. Tapi guys, bismillahirrahmanirrahim. Iya Mas. Ya piye lah motor ini? Hah? Lah biasanya enggak tahu oh anune akene. Lah biasanya ora tahu dek. Googlek dek. Awas. Pada kata-kata capel. Hah? Satulan ora. Dinda bengok isih. Dinda. Mau sarapan. Saya digolek pri, Mas? Wes. Kene tombong, Mas. Gak mbelek Damirah. Iya. Ara yo. Lah panen tebu kok, Mbah. Lah ya. Panen dhewe kok. Nak ora. Yo. Bismillah. Rokok sih aku. Rokok. Lah. Lah kok tre digawakno Mas? Lah sampean ngenteni sapa lek? Lah lek Damirah wis dhisik. Lek Damirah. Lah awor engko berarti. Ora wong aku isek ning jero sampean rono. Ora wong iki lho aku rene iki. Lah iki Mbak Par barang. Iso ngomong. Nggih. Ambek sapa ae, Lek? Jan dogle. Usung to aku. Heeh. Telak pitik. Wong pitu ae.
Apa? Kan sing wedoke aku lek Damirah mbek Bapak tok ya. Ya aku siren sampai anake. Jadi ponco kayak iso jere. Iya, ndek bengi iki berarti ngebeli wis wengi kae san golek entuk kowe kuwi. Aku cek sore. Antarane. Lah iya. Apa sak nih menawa. ngebel lek free dek. Ya. Benek iki bengi kae iki teleponan aku wis mapan kok. Mang esuk ki mang. Arah rene karo arah ngidul ki mah aku beda. Rene iki koyo mambu ning pegunungan ngono lho. Kaya asine iki asli. Terus arah sing nggawa pegunungan kok panas.
jalan embet gitu otak lagi jalan kaki lagi. Aku kan gon embon pertama mau adoh kol iki kok tedak gini piye. Untuk terigu, aku mau tekok Mas Arif terus terigu kuwi. Untuk terlalu Biasanya. Hah? Sengaja. Buang-buang iki apa? Iki enak apa lagi iki? Udah kan iki ya. Macam ya. Tak perlu mencar kaya iki. Oke ya. Ayo kita sengaja. Ya ayo maju roh. No. Loh. Siapa? Ya. Ning warung kono mang mas aku kowe lek tak cuweluk dak dudu. Di jagunge sing ape dipindhon ya iki ya, lho. Iya. Ayo sak menit dhuwure iki lho. Jagung koyo mendung ya. Ya, iki Subrono. Ini dalane kayak. Buka ndi? Lah ndi dalane gubuk? Wah, Kene. enak iki. Medun. Wes, lha nek gak dikei gang-gangan ndak geno ngono. Ora enek dalan sing nggo ning arah gubuk iki. Wong gubuk kae kuwi nek. Lah rek gak dikei dalan koyo gubuk kae kuwi nek gak dikei dalan arah mlebu. Iki lho nggo mlebu. Lah iya. Sor Kene. gedang itu. Ndi? Montore. Rono lho Mas, kayak sor gedang ngono lho Mas Nur. Mundur lah Mas. Ya tak sapa ya. Lah boke ning ndi? Abuke urung usung paling, sik ngenteni sarapan sik ngene. Lebokno menjero gak kena lek. Dibrusukno sithik sing rada gang. Iki lho kene lho. Iki lho. Lah apa kuwi dalan gubuk ya rono kuwi mbak parake paling. Iya tak Iki lho sing jagung cilik-cilik lah. untuk bontote gawa rene ya. Kae Pak Su malah di kono. Wis bener lah. Sik malah ning unggah-unggahan jur-juran ngono Mas kemang. Lah ya jagung kok mendung ini. Aku anggek pisan iki lek rene iki. Gak mel sing pisan ana? Gak melok aku. Ora roh. Lah sing ngabuk gak ya kowe. Mbah. Gak roh iki aku. Aku pas nendi yo ngabuk iki yo. Bapak Eka ngesreng kono segala ning kene kundrare ini. Wong aku anu dek lek pri tak selip ning Warsini ngono mang. Lho, pok jagung kok sak mene-mene gedene. Lah sing ngambil gubuk ta apa yang gumun ah, Mas. Saiki, Wah lah ra. kuwi mindoni sapan ya lek wayah mindoni sene lah. Iki buka mindo niki. Lho, iya lah sing kono gak ya urung. Heeh, wayah mindo kono lah iki. Iya. Motor kok kene. Iya paling ngono aku sesuk mendarat to, Sek. Nendi? Supari. Lho, Supari. wis ndak wis nonjo lek. Lah sesuk gak tetet pite. Sesuk iki wis mulai pitik. Woi, kamis. Kemis kok nggone Mak Ela nonjo.
Berarti kowe lah ya mendarat, Mbak Par. Iya. Giar Ayo. Usum wong do digawe iki piye iki. Tangga kabeh, guys, pokoke. Biar. Urung ngenekno, Mas. Lho, posisi em ki salah kok, Mas. Kok mengisoran ke mangok ning jur-juran. Kena apa ora? Wes. Miring apa ora, Bapak? Lah sing loro ngesreng. Sing kok ngusung aboke ya ora diusung. Ayo. Iki lo dalan mlebu gubuk iki ndi gak dikeki dalan. Sirin mau rong rene ya. Gongi. Wong ngenteni lemonane lek priman dikene kon ngenteni lek siren jan dogle. Enten-tenan. Sing disreng ndi gak mbawa nanyar kon mang lek. Malah hidup berarti. Iki mau nganu juga duwe dalan denane ya. Coba iki kok. Lah gubuke nengik ning kono nek ya buntutet niki lho. Yo Mak Pat. Ayo ning gubuk kono lho. Mang mbok cangkeng. Apa nih? Nganu aku njaluk rendang bose. Lho. Ora rek. Nganu jengkol. Lah ndak ya roh lek. Aku kira ning HP nganu. Jebos kok pengen rendangem. Isih aku no, isih mbok ditelepokno pleaser ngono. Lah aku jute yo gak diomongi ora. Gawakno aku no ket. Apa? Apa? Alambah apa? Ilat desa ki ya ngono ki wis dianggep ngene Mbak Par. Sesuk gawakno aku no kok pengen ning HP. Oh alah iya, pleaser. Ayo sarapan sik Mas Nur. Iki dalan iki mbuh ndi paling ya bener kuwi lho ngarepem kula Mbak Par. Iki sampe Bapak mau icir. Iki semrawon yo ana sing Lah endi sing diciri? kae sawah. Walah berarti Mas Aji semar rono karo Mbah Pomo. Icir. Aku diseleb ning bapangan kene rek. Lah kae sapa sing ngesreng? Oke iki gak ngesreng Mbak Par ketok gejek. Gejek kae. Nek sreng abene gak ngono, nek iki gejek. Lah iya elok ning kene. Walah ya. Iki tak sakmu iso rono. Ngekeki dalan sak wong kok ya. Sak mrono kae yo. Iya ya. Letter elek Mak Par. Yo iki rene terus mencong rono kae nek. Lah mosok gak ning gubuk kae lek. Mosok ora rono. Sego mbok kan dalan kene. Ya ayo mlebu lah Mak Par. Iki lho Nur, kene lho Nur. Lah sekarang tak mbak kan. Iya, ben digawa Pak Agus. Aku wis gobak nggawa iki piye? Iki lho ngene iki nek lho apa bolone wagih ya. Hah? Ini iki lho gak mbolo ini iki. Nyantoli apa kathok ya lalah entek kabeh kathokku sing isor iki. Kemarunge adi. Lah ya lah nyarek Mas Ijek, Dik. Mbake gak kek dalan kene ya Bapak, engko trayur rene. Paling nek ngulet golek gang-gangan sing ngombong. Heh? Iki lho bake tak tinggal kene lah. Ada sarapan kok. Ayo kalau segane sipuk. Kok sedeng wong-wong bar teko kene bar sarapan. Sego mbek capelem ya. Wis apa tekone iki? Lah tek mbok tinggal ning kono ah. Gak buka bubuk kok yo. Lah iki lho ngono iki banget teneh le, ngono iki mbok dikeki dalan nggo ning gubuk kok ya setuno ku lho. Kadang sugih nek dalane kalong. Bangeten mulai tak anu kon dhuwur sampai tene banget iki. Sugih-sugih ya lek Damira. Kalong sak kek dalan. Dalane iki ndi lek aku kene gremeng ae aku. Yo randang kaya. Anak-anak iki wong jagung sak-sak kok yo lah. Randang kaya. Kok bangetan. Senane bodhe sesore mbok gawakno.
menungsone do nendi tasen kono. Lah ndi Pak Depri? Lah ya perkara golek jalan gubuk kok ngantek munyet. Akhirnya gubuk ya ora entuk. Alah. Teko kene tak leh-lehno bose. Ya ngeten lele ngeke dalan sak wong kok. Jere wedi nek kalong sak-sak jere. Eman-eman go jalan. Mergo nek kalong sak-sak ya, Bos. Lali apa dulu lagi sawoke malah wis kobot iki. Lah iya. Lah ya, lah wis kobot rek anggek dipindoni kuwi ndak enten Kalau gedekno kobote engko. Nek gak tumuk wangon-wangon ngono ya lek. Nang ngarepmu mak wangon Endi? Coba tak duduk. Endi lah nek wangon iki? Kae. Kuwi ya? Ya. Alah-alah, lenjir iki to. Dik lombok walah. Iya. Gak iso wes ngono lho, nek kok isine kan tak-takan. Wes aku seneng sih. Lah wong paragraman iki. Santai mangane. Kowe wonten kok katul. Lah iki. Ayo Kene katule cuma diambusi sing kok mbak Pomo nek ngene karen ta. Mon jaluke banyu biasa kok sampe ambek dileki garingan. Dekne katole gak terarane. Terno terus. Saya hetaken iki sing bayangane ketan kayak digoreng ya. Wah, aku sing usul. Tuh klangkrang. Tak kono sithik-sithik isa. Bapak ya isa. Buka beras larang iki juga dicul lho, Mas. Wes sik gebedol kabeh. Wes ndek nani. Ayo 11 Ning isor lah, rangkange aki malah. Aku mangki nggo duwe, aku mandek nek sampai wegah. apa? Mbak aku golek tuku apa. Ndek mbak niki. Ini Pak Su mau dulu. Aku mandek nek sampai dulu. Aku Pak Agus mesan film lek, dijak buka madeng mesan film. Ya wis ndang bae. Aku mang desane kan bose ning gonem mak niku ring di sekol Japung mbek foto apa ora penting. Aku rek ndek iki ngurap. Aku mang jane iki sampe mekno anu lho dhuwit kowe Memang lali. dia nek ora. Heh, Memang dia nek ora. sapane aku ah. Gak ngurap iki. Nah, sibuk ngene bertindangan kaya ular. Pak mjene tebunan. Nek Walah, film tebu kok pepar kok ngono. Yo. tuku omah lho kok. Itu kok mak de tebu tok omah, Pak. Alah omah. Wis sapi kok omah. Itu kok omah sapa kowe? Empok tinggo pawon kok. Piro regane, Pak? 8. 2,5. 11,5 ki setangga. Ayo lek, Iya. lek jemila. Duit tebu ya. Anak jangan anak. Ya iboe teku. Nggo iwak aku. Yo. Lah. Ngomong mbok tebu, Pak. Lho, Pak dia mau ora ya suwe ya. Lah tak liwat lho lagi Mas Arif ning ndi? Tak godhong ya. Tilik-tilik rono, delok-delok rono kuwi. Apane godhong, Nek? Poso. Dek sore nganu dek. Pas do sahur ki aku tangi. Kayak pas kelas guru bareng sak jam 2 ngono. Ngerti, Pak? Aku sahur jam 3 dek setengah 3 go tangi. Aku kan tani mang undang itu. Nek pri paling nggo. Udah ketemu sore. Kok es batune bareng golek. Wes lho wis bojoku bareng. Malah wae aku paten 12,5 iki lho. Wis nggih bingung. Wis tak mau ikut. Biasane gua aja. Nek sambel jengkol, terus sakelan apa kuwi adan 1,5 kilo. Astagfirullah. Ya sekilo ki jam 2 wis habis, san mulane setengah. Lah nek san pindang buko atau ambek apa kuwi ya 1,5 kilo neh, nek mau sing ya 1 kilo. Ya sarapan sik, kae poso kae. Kok poso? Mas Arif ke lho. Ora dagangan bukan poso barang lah apa ya, Pak? Ndak sing dagangan Kok sing sing ora poso ngono? iki kaya lucu ya, Lek. Kok iso iwake kok mangan kelawan ae. Wes wes wes.
lho iki. Iya. Kadang dibuka bujung kabeh kok. Kene lho parane lemah kenapa kowe ya? Elek ya Mira. Iki Iki lho sarapan aku iki tak Dia ngenteni. Sarapan. Jengkol lho. Iki lho ning tas. Jarine Kalau digawa ning tas. tibake sing lho jajane lali ra kabeh. Apa jenenge nganune iki akeh pisan jenenge. Nah, kok tak kira lho, aku njupuke mek 10 kerdus tak kira ora payu. Paling tuang tuku saithik. Lah kok do kemlinthi. Tukune iki do kuwi kabeh, Bos. Mbayani wong-wong saiki. Tukune iki malah do njupuke perkasa sing ditekoke sing perkasa sak iki malah. Lah wek punya ya iya. Yo. Jadi iki sik pokoke itu mek njupuk 10 kerdus tapi iki sing anu ki akeh. Sing ngopo Sayur bawal, ngelundok. njupuk mek sak kerdus ki yo Wes, kok dilanjut nah ya guys.